mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita ambil saat hening sejenak. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Mari kita menyanyikan untuk menyiapkan diri menyambut sabda Tuhan. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang abiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangka kawula sumawis manah samekta ing gati. Sabda paduka
Ibu, Bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari Daniel pasal 1 ayat 3 sampai 17. Lalu raja bertitah kepada Aspenas, kepala istananya, untuk membawa beberapa orang Israel yang berasal dari keturunan raja dan dari kaum bangsawan, yakni orang-orang muda yang tidak ada sesuatu cela, yang berperawakan baik, yang memahami berbagai-bagai hikmat, berpengetahuan banyak, dan yang mempunyai pengertian tentang ilmu, yakni orang-orang yang cakap untuk bekerja dalam istana raja, supaya mereka diajarkan tulisan dan bahasa orang Kasdim. Dan raja menetapkan bagi mereka pelabur setiap hari dari santapan raja dan dari anggur yang biasa diminumnya. Mereka harus dididik selama 3 tahun, dan sesudah itu mereka harus bekerja pada raja. Di antara mereka itu ada juga beberapa orang Yehuda, yakni Daniel, Hananya, Misael, dan Asaria. Pemimpin pegawai istana itu memberi nama lain kepada mereka. Daniel dinamainya Belsasar, Hananya dinamainya Sadrah, Misael dinamainya Mesak, dan Asaria dinamainya Abednego. Daniel berketetapan untuk tidak menajiskan dirinya dengan santapan raja dan dengan anggur yang biasa diminum raja. Dimintanyalah kepada pemimpin pegawai istana itu supaya ia tak usah menajiskan dirinya. Maka Allah mengaruniakan kepada Daniel kasih dan sayang dari pemimpin pegawai istana itu. Tetapi berkatalah pemimpin pegawai istana itu kepada Daniel, "Aku takut kalau tuanku raja yang telah menetapkan makanan dan minumanmu berpendapat bahwa kamu kelihatan kurang sehat daripada orang-orang muda lain yang sebaya dengan kamu. Sehingga karena kamu, aku dianggap bersalah oleh raja." Kemudian berkatalah Daniel kepada penjenang yang telah diangkat oleh pemimpin pegawai istana untuk mengawasi Daniel, Hananya, Misael, dan Asaria, "Adakanlah percobaan dengan hamba-hambamu ini selama 10 hari, dan biarlah kami diberikan sayur untuk dimakan dan air untuk diminum. Sesudah itu bandingkanlah perawakan kami dengan perawakan orang-orang muda yang makan dari santapan raja. Kemudian perlakukanlah hamba-hambamu ini sesuai dengan pendapatmu." Didengarkannya lah permintaan mereka itu, lalu diadakanlah percobaan dengan mereka selama 10 hari. Setelah lewat 10 hari, ternyata perawakan mereka lebih baik dan mereka kelihatan lebih gemuk daripada semua orang muda yang telah makan dari santapan raja. Kemudian penjenang itu selalu mengambil makanan mereka dan anggur yang harus mereka minum, lalu memberikan sayur kepada mereka. Kepada keempat orang muda itu Allah memberikan pengetahuan dan kepandian tentang berbagai-bagai tulisan dan hikmat. Sedang Daniel juga mempunyai pengertian tentang berbagai-bagai penglihatan dan mimpi. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Hosiana. Renungan kita dengan tema Daniel muda. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, Daniel berketetapan untuk tidak menajiskan dirinya. Dimintanyalah supaya ia tak usah menajiskan dirinya. Ayat 8 kalau kita baca secara utuh. Tekadnya ini menunjukkan keseimbangan yang selaras dan elok antara ketegasan dan kesopanan. Suatu hal yang luar biasa pada seorang anak muda. Lagi pula hal ini mengandalkan iman yang kukuh akan Allah. Apabila kita mengambil pendirian yang tegas, seringkali sikap kita ganas dan menantang. Sifat agresif ini menyingkapkan ketidakyakinan dan justru merupakan kebalikan daripada
iman. Ibu bapak, saudara, saudari, anak-anak kekasih Kristus, Daniel demikian yakin bahwa Allah yang memerintah sehingga ia tidak perlu berteriak-teriak. Ia dan kawan-kawannya memakan santapan mereka yang sederhana, sayur dan air putih, dan meneruskan pelajaran mereka dengan rajin dan tekun dalam keyakinan yang tak kunjung goyah bahwa Allah akan memelihara mereka. Dan memang demikian, sebab hasilnya ialah perawakan mereka lebih baik dan mereka kelihatan lebih gemuk kalau kita perhatikan di ayat 15, dan 10 kali lebih cerdas di ayat 20 dari semua orang muda lain yang tidak beriman. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, ibu, bapak, saudara, saudari, anak-anak kekasih Kristus, semoga kita manunggalaken sedya wonten ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak lan pamberek wonten lampah gesang kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan lan pangucap syukur. Kasagedna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika. Gusti Allah Rama kasuwargan ing dalem mirungan menika sesarengan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka kala ndedonga tumrap pulihing jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pemerintah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka perangan masyarakat ugi saged merespon sacara positif instruksi-instruksi, anjuran-anjuran, petunjuk-petunjuk ingkang katedahaken. Murih sedayanipun saged sehat wilujeng. Mekaten ugi do Gusti kawontenaning bangsa Indonesia ing bencana sanesipun bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan tentu dados kaprihatosan kawula sami. Ing boten namung cekap prihatos menika kedah cacut taliwondo mujudaken sih tresna paring pangenteng-enteng paring pitulungan dumateng para sedherek ingkang nembe betahaken pitulungan menika. Saya lumantar pandonga, saya lumantar daya menapa dene dana ingkang sami kawula wujudaken. Gusti ingkang ngatak berkah kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken. Ait kawula sami ngraosaken bilih sedherek-sedherek menika ugi setunggal bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging gereja Pasaman Paduka ing saling jagat mirunggan GKJ Salatiga Timur ing wilayah menapa dene Pepantan Nyamat anggenipun mangun gesang sesarengan membangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan lan kepedulian dengan sesama. Gusti paring panganti berkah matemah saestu maujud. Mirugan ugi para pelados paduka ing peladosan pradataning pasamuan, komisi, kepanitiaan, tim, pengurus wilayah menapa dene Pepantan, tenaga administrasi, pekarya.
Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Gusti tansah tambah-tambah kesagetan, kawicaksanan, kepinteran, mulih saged ngayahi jejiban peparing paduka kanthi temen lan sembodo. Sang pribadinipun menapa dene brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkah. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang maujud ing pemeliharaan lan kesaksian, Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika adeking gereja mawujud nyata. Wirugan ugi gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot wonten ing gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung. Mirugan brayat-brayat Kristen inggih kaji Salatiga Timur tansah paduka paring antut rukun sesinihan setunggal-setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis, dados tepo palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirugan anggenipun sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah saestu ndatengaken kacekapan ing rejeki kangge sangu klameh gesang menapa dening kula wentah didik bimbing para larenipun. Nulgan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti paring kepinteran temen teliti meling suasana kawontenan sekolah daring tetap semangat lan pranata masa depanipun meling titiwancinipun ugi saged sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha manggihaken judul nampi pedamelan ngrampungaken studi Gusti paring berkah panganti matemah menapa ing dados idam-idamanipun Gusti ingkang paring. Murugan ugi para kasepuhan Adi Yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan tentrem rahayu saka bingah mila tepi saking lokro lan semplah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang dirawat wonten ing dalem menapa dening rumah sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah mila enggal-enggal kaparingan puling kesehatan. Para dokter juru medis ingkang rawat Gusti paring kepinteran kawicaksanan atau saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring perawatan lan obat-obatan kanthi tepat. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat mekaten ugi pandonga kawigatosan kawula sami minangka tunggil patunggilan dados pangatak pambrek para sedherek ingkang nandhang raga menika manggihaken puling kegiatan kesarasan. Murugan ugi para sedherek ingkang nembe rempu, semplah, sedih, klokro, bingung ngadepi gesang awit kawontenan jaman sakmenika. Gusti kang paring tentrem rahayu saka bingah mila enggal-enggal kaberek kapulihaken malih. Murugan ingkang wonten permasalahan pergumulan ing sesambetan antawisipun suami istri yang sepuh, lare, mantu, maratuwa Gusti ingkang paring berkah mulih saged atut rukun sesinian malih. Gusti paduka pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang pribadi mboko pribadi kawulaaken sedherepun kala pasrahaken ing ngarsa paduka ingkang kebak kawicaksanan lan keadilan. Sedherepun kawula suwun wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kala mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados ing kawula inggih ngapunteni tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Ayo dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan ing saklami-laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita arahkan hati kehidupan kita untuk menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang.
Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.